Wali ziaratil kubur lan krono ziaraku kubur. Terutama nang kuburane wong tuwa wudu maca Quran sing bener. Sampeyan wong saiki lek ndak duwe anak iso ngaji. Sampeyan ziarah kubur kok kembang tok. Wis katokan tok nggo kembang disawur marono dicekel. Ndak sing ngene tok. Karo ngene-ngene ndukure kuburan. Waduh, berdoa model ya apa niku? Iya sih untung Kanjeng Nabi wonten hadis sesian. Kanjeng Nabi niku sampai disunat no ngekei kembang utawa perkara sing teles sing dukure kuburan selama sik teles iku ndonga. Ndonga no tapi sampai nek mosok kate ditungak no kembang tok, Pak. Anake moro teko nggo kembang. Mau dilus-lus patokane. Ayo sampai rasakno dhewe duwe anak ngono, sampean iso metu teko kuburan dijejek niku. Warat kon aku ngingoni mulai cilik dikusuk-kusuk tok. Tak butuh kusukan goblok. Makane aja sampe dak iso ngaji anake. Melas jenengan. Sampe ningali Pak Bojo Habibin sampe cerita dhewe wis sepone niku melas. Wonge terkenal iso gawe pesawat, anake sukses-sukses. Aduh teko awake. Ono Jerman nang kono, saiki teko bare Jakarta. Aya opo kate ziarah? Repot urip niku kadang repot. Wah, anak berhasil kabeh, suci dadi kono kono kabeh. Bapakne loro bingung. Anak aduh kabeh, sabene bangga anakku, anakku sing suci nang Australia bangga. Barang awake loro tuwe. Sopo sing kate nulungi? Makane kadang ono anak sing ndak pati soge nyambut gawe sanane. Niku sing welas wae loro nunggone. Tapi lek wong tuane waras, biasa dapat direken anak ngene. Kok iku nyambut gawe to lek rosokan tok. Tahu aku ditukono rokok jarene. Bareng loro butuh sing ndelek rosokan niku nggih. Mari ndelek rosokan ngrumati wong tuane. Coba anake sampeyan suci dadi jenderal. Suci dadi dokter, suci dadi iko. Bapak ini loro. Waduh Pak, niki kulo sik kerja Pak masuk, mboten saged prae niki. Jam sampean masuk. Kulo titipaken dhewe pati jompo mari sampean jare. Lho, tak bayare. Tidak ada satu orang tua pun biyen waktu anake cilik dititip-titip wong mboten purun. Lah ngoten nggih. Bareng wis tuwek wong tuane anake kate nitip-nitipno bapak ini karo makne. Ya Allah. Mula yo ayo lah duwe anak 6 ono sing mondo. Loro ta siji, cek duwe akhlak. Nek tak dipelajari akhlak sampean bangga karepe dhewe, lha wis tuwek niku lho. Nek ora gelem lek anak sampean gaya-gaya, profesor, dokter, kate nyewoki sampean, nek ora gelem. Uang niku lha sik waras bangga nang anake macam-macam cerita. Bareng loro bingung. Mana ditelepon di Jakarta, "Oh, ndak bisa pulang, Pak." "Ndak bisa pulang, Pak." Nyelup apa biasa lek sugih, nggih. "Mama kalau sakit itu anu saja, cari orang, tak bayar dari sini," jare. suruh gini jare. Melas wong tuwa ngoten niku nggih. Ndak tambah waras wong tuane tambah loro nemen tuh anakku wis tuwe aku ngene rek diburuna wong. Lah ngoten nggih. Tapi lek dirumati anak dhewe wo semangat gelis, Pak. Waras. Nah niki usum ngoten niki pun. Hati-hati. Anak niku sukses sugi kadang nggarai soro nang wong tuwa ya. Pikir-pikiran. Ono uripe sederhana, anake ono pinggir-pinggire cedhek-cedhek. Nggih, nyambut gawe tani, dagang, wong tuane loro. Ya tak prahi mak aku mak, tak tutup tokoku ndak apa-apa wis, tak tunggoni sampean wong karo nogo ae. Lah ngono nggih. Tapi ono sampean dadi pegawe kabeh ndak iso wis. Nah aku saiki bet nguyu ndak iso nang dokter, aku ndak iso nang jeding nak tutung-tutung. Waduh, wis telat iki aku Bu, kate budal wis sampean nguyu kono mari wis jarene. Reken wedhus ae makne. Ayo pikir-pikir niku pun. Kadang anak dilem tok dimanja, dikuliano, dibandani ngene. Marung ngono nglarakno ati nang sampean.
paling seneng duwe anak duwe akhlaknya. Didikin akhlak. Wis tuwek, wis loro wong tuwane. Mosok kate nom terus ah nggih. Melas wong tuwa loro anak ado-ado melas nemen. Estu. Akhire loro ya tambah angel waras. Pikiran tok.